بسم الله الرحمن الرحيم اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني قد استودعتك ما علمتنيه فاردده إلي عند احتياجي اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم إني أعوذ بك من الكفر وأعوذ بك من الفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا هو اللهم ثبت علمها في قلبي واغفر لي ذنبي إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى جميع الصحابة خصوصا الخلفاء الأربعة سيدنا أبو بكر سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي كرم الله وأهل بدر وإلى أرواح جميع أهل بيته المطهرين خصوصا إلى روح بنت الرسول سيدنا فاطمة الزهراء البتول وإلى أرواح جميع زوجات الطاهرات أمهات المؤمنين خصوصا إلى سيدتنا خديجة الكبرى زوجة الرسول صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح التابعين خصوصا سيد التابعين الإمام ويس القرني وتابع التابعين وإلى أرواح جميع ذرياته إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع أولياء الله أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى روح سيدنا شيخ سلطان الأولياء مولانا عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى روح سيدنا إمام جنيد البغدادي رضوان وإلى سيدنا المعروف القرخي وإلى سيدنا إمام ساري سقطي وإلى سيدنا إمام الشبلي وإلى سيدنا إمام المحاسبي وإلى سيدنا إمام الخفني وإلى سيدنا إمام بلعسر الشاذلي وإلى إمام التسوكي وإلى سيدنا الإمام البدوي وإلى سيدنا الإمام الرفاعي وإلى سيدنا الإمام المدبولي وإلى سيدنا الإمام القشيري وإلى سيدنا إمام وإلى سيدنا البدوي وإلى سيدنا أبو يزيد البسطامي وإلى سيدنا الإمام وإلى روح سيدنا الإمام وإلى روح سيدنا الإمام الغزالي وإلى سيدنا الإمام المطير وإلى روح
صاحب هذا الكتاب خصوصا الإمام العلامة المجتهد محي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي وإلى أرواح جميع أولياء أولياء هذه البلدة وإلى أرواح جميع الأئمة والمجتهدين والقراء والمفسرين خصوصا إلى الأئمة الأربعة إمام مالك أبو حنيفة إمام شافعي أحمد بن حنبل رضي الله عن جميع مقلديهم وإلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا مشايخنا خصوصا إلى روح والدي الضفاكي وإلى روح جدي بعد الهاتم باكي خازن باكي رفيعي باكي خازن باكي صالح باكي محمد نور وإلى روح أحمد مرزوقي bah Rafi'i, bah Ma'sum, Wainarhim, bah Ahmad Syakir, bah Munir, bah Mansur, bah Mastuki, bah Kiai, pada Baidawi, bah Ruhi, bah Kiai Abdul Fadl, bah Ruhi Syekhi, bah Dulmuji, bah Ruhi, bah Ahmad Ash'ari, bah Syekh Mukhr, Muslih, Maraki, Mutahhar, Murati, وإلى روح مشايخ في مكة شيخ أحمد أهلهجي شيخ حسن مسعد وإلى روح سيدنا من جاء شابير زردو شيخ سالم وإلى مشايخنا في مدينة وخصوصا إلى روح أبو ياسين الوالد محمد بن المالكي وسيد علوي سيد عباس المالكي عباس مالكي نفعنا الله بهم وبعلومهم وأمدنا بمددهم وعد علينا وعلى عظيم بركاتهم وإلى أرواح أمواتنا أمواتكم وأموات المسلمين كافة أينما كانوا مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها نيتي أن الله البلاء والوباء والفحشاء والفتنة والطاعون وكورونا وأن الله يشفي عنا وعنهم هذا الوباء يا الله سريعا عاجلا معجلا ببركة أحاديث نبيك محمد وبجاهنا صاحب هذه الأحاديث وبكرامة جميع أوليائك بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذه النية لكل نية قضاء الحاجة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم washkuru li wala takfurun fadhkuruni mangka padha elinga sapa sira kabeh ingsun Allah azkurkum mangka bakal eling sapa ingsun nutur-nutur nyebut-nyebut sapa ingsun ing sira kabeh washkuru lan matur nuwun sapa sira kabeh limaring ingsun wala takfurun lan aja padha ngingkari ngufuri sapa sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Telah menyebut asma-Ning Allah Ar-Rahmani zat kang welas ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahim tur kang welas ase ing dalem dunya bloko utawa akhirat bloko. Muqaddimatul muallifi ay hadhihi utaiki ku muqaddimatul muallifi muqaddimai pendahuluane muallif wong kang nganggit iki kitab azkar yaiku dawuh Imam Nawawi muqaddimah Imam Nawawi
Alhamdulillah al-wahidil qahari. Alhamdulillah kabeh puji kulillahi kagungane Allah al-wahid zat kang siji. Al-qahar itu zat kang akeh maksone. Al-aziz itu zat kang Al-Ghaffari itu zat kang akeh ngapurane. Muqaddiril aqdari musarrifil umuri mukawwiril laili 'alan nahar. Dia muqaddiri berarti na'at muqaddiral aqdar dikawin nasab uga kena dadi hal. Muqaddiril aqdari sifatnya Allah mau muqaddiril aqdari zat kang mesti akan pira-pira pesten apa ketentuan-ketentuan iki kabeh sing tumiba ana ing alam iki hakikate mung Allah zat sing nentokno zat sing mestekno pira-pira pesten. Pesten itu perkara sing dipestekno, yang dikehendaki, yang ditentukan. Musarrifil umuri zat kang nguwai pira-pira perkara. Tasrif manane sarraf wa yusarrif tasrifan mana taghyir. Musarrifil umuri itu zat kang nguwai pira-pira perkara. Mukawwiril laili nguwai perkara asale ngene dadi ngene sikanggungan hak sepenuhnya wewenang ana ing kekuasaane mah iku Allah zat sing musarrifil umur kaya apa ya bang ijo zat kang nguwai pira-pira perkara. Iso manan musawwir iku musakhir maknane ngerahaken pira-pira perkara. Mukawwiril laili terdat kang ngubengaken wengi ngubengno memutar alan nahari ing atase mangsa rina mangsa awan tabsyiratan liulil qulubi wal absar kabeh kekuasaan Allah sing di tindakno dening Allah sesuai karo apa sing dimiliki dening Allah, sing dikendaki dening Allah, sing dikersakaken dening Allah, digawe ngene gawe ngono apa ae. Tafsiratan lil albab kono arai mertelaaken tafsirah ayat tibi tabinan tafsiratan kono arai mertelaaken jelasaken ningalaken biar bisa membaca bisa tahu liulil albab biar jelas liulil albab lan are mertelaaken jelasaken maring pira-pira kang anduweni maring wong kang anduweni pira-pira ati wal absari tegese peningal ati. Abang kulub itu belum tentu basirah karena banyak orang yang mati hatinya. Tapi kalau orang sudah bersifat dengan basirah itu berarti hidup hatinya, punya penglihatan hati. Tadi am atas atau lafal absar khas maring lafal al-qulub am umum. Alladzi aiqadha min khalqihi Allahumma alladzi silai alladzi aiqadha kang gugah bangunkan sawa alladzi min khalqihi saking makhluke Allah kawula-kawulane Allah makhluk man gugah nangiaken man ing wong istafahu kang wis milih sapa Allahu ing man
fa adkhalahu fi jumlatil akhyari mongko ngelbuaken sapa Allah sause dibangunkan dari tidur kelalaian jauh dari Allah, sehingga mereka-mereka yang dipilih oleh Allah dibangunkan fa'adkhalahu, akhirnya fa'adkhalahu mongko ngelbuaken sapa Allahu ing man istafahu dilebokno fi jumlatil akhyari ing dalem golongane pira-pira wong kang pilihan, orang yang diselektif oleh Allah, dipilih bukan main-main. Itu berarti kenikmatan yang luar biasa, bukan setiap orang, tapi orang-orang yang dipilih oleh Allah. Tapi mafhumnya nek kapan wong mau ora dipilih, dikendaki untuk dijadikan pilihannya Allah, ora bakal iso bangun, tidak akan bisa bangkit, tidak bisa hidup hatinya. Wa apakah man istabahu lan maringi pitulung sapa Allah man ing wong istabahu. Maknane istabah ya maknane padha karo istafa, milih sapa Allahu ing man istabahu mau min abidihi, setengah sangking man mumin nabi kan setengah saking pira-pira kawulane Allah sebagian. Faj'alahu maka dadiaken sapa Allah ing man istabahu minal abrar. Allah ndadekaken minal abrar ing setengah saking golongane pira-pira wong bagus-bagus. Akhirnya jadi orang yang baik, orang yang mulia karena dipilih oleh Allah. Wa basyara man ahabbahu fazahadahu wa basyara lan meruhaken sapa Allah, ningalaken sapa Allah man ing wong ahabbahu kang demen sapa Allahu ing man. Orang-orang yang dicintai Allah diperlihatkan, bisa melihat, dibuka mata hatinya sehingga bisa melihat yang hakiki, yang sejati, yang sesungguhnya, yang mulia, yang indah. Fazahadahum monggo nggawe zuhud, monggo ndadekaken zuhud, nggawe ndadekaken zuhud, ndadekaken tapa donya sapa Allahu hum ing man ahabba fi hadid dari ing dalem iki desa dunya di man ahabbahu, man itu isim mausul mustarak, kadang dhamir marji nang man niku bali nang man niku kan digawe mudzakkar muannas ya jamak. Kaya contoh nang kene man ahabbahu hu di dhamir sing baline nang ngene man isim mausul mufrad, tapi fazahadahum digawe jamak, baline ya nang man fi hadid dari ing dalam iki desa dunya, sehingga bisa melihat bahwa yang sejati enggak ada kemuliaan yang abadi, dan semua selain yang asli adalah imitasi, itu semu, abu-abu, dan itu pasti akan hangus, akan binasa. Tidak ada yang kekal kecuali yang diperlihatkan oleh Allah di mata hati para orang-orang yang dicintai. Oh, mereka lah orang-orang yang akhirnya siap meninggalkan gemerlapan dunia di hidup keduniaan ini, gemerlapan hidup di dalam dunia ini. Zuhud artinya meninggalkan, tidak tertarik, tidak terpikat. Fajtahadu fi mardadihi, maka pada nemen fajtahadu maka nemen-nemen ni sabaman ahabbahu ma fi mardadihi ing dalem nglakoni pira-pira perkara kang dadekaken ridane Allah, fi mardadihi dem karidanane Allah. Karidane Allah iku perkara-perkara sing dadekno ridane Allah.
Sehingga yang dilakukan setiap hari suatu yang arahnya kemana agar semakin mendapat banyak mungkin ridha Allah. Sadu bi mardadi mongko nemen-nemen ni sapa isi man habba fi mardadi dalam biro-biro karidana endem nglakoni biro-biro karidanane Allah, dalam golek biro-biro karidane Allah ya iso wa tahabbat bilan cawis-cawis dalil qarari maring desa ne tetep iku desa akhirat sing wal aqlu khairu wa abqa wajtina bima yuskhiduhu lan ngetoi barang yuskhiduhu kang dadekaken bendu gawe bendu apa ma weng Allah selalu menghindar sesuatu yang menjadi murka Allah. Wajtina bima yuskhiduhu wal hadari min adabin narilan wadi rumaksa menjauhi wadi min adabin nari sing sesa neraka. Wa akhadhu anfusahum lan padha ngalap sapa man ahabba, orang-orang yang dicintai oleh Allah, orang-orang yang dipilih masuk kategori al-akhyar, al-abrar. Bisa mbok mana berujukno hum itu langsung nek nggone akhyar, nggone abrar padha wae. Man ahabba itu orang-orang yang dikasih, yang disayangi, cintai oleh Allah. Wa qadulan padha ngalap sapa man ahabba, orang-orang kekasih Allah, para wali-wali Allah. Wa qadulan padha ngalap sapa man anfusahum ing awak dhewe man akhadhu wa temandang, manane akhadhu ngalap itu mandang asal ngono. Dadi ngalap ing awake menggunakan wa akhadhu lan ngalap sapa sing man ahabbahu anfusahum ing awak dhewe man ahabbahu bil jiddi kelan nemen-nemeni mempeng fi taati indama gawe taat ing Allah wa mulazamah zikrihi lan netepi eling ing Allah bil asyi dan mangsa sore wal ibkari lan mangsa esuk wa inda taghayyuril ahwali lan nalikane berubah pira-pira tingkah keadaan positif negatif enak gak enak waras lara wa inda taghayyuril ahwal. Jadi bukan hanya ketika ada sesuatu, ketika ada sesuatu yang menimpa saja, tapi secara rutinitas selalu ngajekno netepi zikirna Allah semenjak dahulu. Ketika sudah dikendaki oleh Allah, hatinya diperlihatkan, hatinya dibuka, akhirnya apa yang ia lakukan? Selalu netepi zikir nang Allah pagi sore. Ketika berubahnya keadaan pun tetap, dan seterusnya setelah henti, setelah tiada problem, masalah, kejadian-kejadian yang menimpa, tetap la inda taghayyul ahwal wa jami'ana illa linaslan ing dalam sakabe pira-pira tengah wengi wan hari lan tengah rino, tengah malam, tengah siang, siang hari, malam, pagi, sore. Akhirnya fasanarat qulubuhum, monggo jadi mencorong apa qulubuhum. Apabila atine man ahabbah, orang-orang yang dicintai Allah tadi menjadi bersinar, menjadi merlang bilawa hatinya mereka bilawamil anwar kelan cemlorote dan biro kelan cemlorote biro nuri Allah, ilmunya Allah. Ilmu adalah nur. Ahmadu muji sapa ingsun wa Allah ablal hamdi lan luwih sangat-sangat muji marang Allah.
lan luwih sangat-sangate pujian ala jami'i ni'amihi ingsun muji Allah kelan tinggi-tingginya, sebesar-besarnya, sak katok-katoke puncaknya pujian ala jami'in ni'ami ing kabeh pira kenikmatane Allah. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun ya Allah al-mazida ing tambahan min fadlihi saking kanugrahane Allah wa karamihi lan kalumanane Allah yang selama ini telah diberikan kepada kita yang tidak sedikit akan bisa menghitungnya itu semua, bahkan nikmat yang kita bisa sampai sekarang hidup ini yaitu nikmatul ijad, ini termasuk min akbari ni'amillah, kunci kenikmatan Allah yang itu semua kenikmatan hanya mujarrad fadl, kanugrahan, pemberian tanpa diminta, tanpa ada permintaan, itu diberi anugerah tanpa minta diberi, itu fadl. Loman nih Allah begitu pemurahnya, tanpa dimintai kita diberi hidup tanpa minta. Kita agar bisa waktu ketika itu kita enggak minta bisa jalan, dikasih bisa jalan, enggak minta bisa bicara bisa bicara. Fadl dari Allah. Wa asyhadu lan naksani sapa ingsun an ingsun kelakuan niku la ilaha ora ana pangeran ngahaitan sembah iku maujud illallah angin Gusti Allah al-azim. Al-azim kang maha agung, al-wahidu dat kang suci, as-samadu dat kang ten sejo. As-samad di mana al-masmud, al-masmud wal maqsud. Al-azizu dat kang menang, untuk mulia, aziz mulia menang, al-hakim terdat kang bijak sana. Wa asyhadu naksani sapa ingsun anna Muhammad dan ingsun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku abdu kaulani Allah wa rasulan utusane Allah wa sawiyyu lan kekasih Allah, pilihane Allah, sawiyyu lan pilihane Allah, wa habibu lan kekasih Allah, wa khalilu tegese habibulan kesayangane Allah, wa khalilu lan kekasih Allah, wasabihu lan pilihane Allah, habibu lan kesayangane Allah, wong kang dicintai Allah, khalilu lan kekasih Allah, maknane padha kabeh mutaradif. Muhammad Rasulullah abdu wa rasul sallallahu alaihi wasallam abdul makhlukin, luwih utama-utamane pira-pira makhluk. Diwati kanjeng Nabi ma'afdhal makhlukin kang luwih utama-utamane pira-pira makhluk. Wa akramus sabiqin nan luwih utama-utamane makhluk, wa akramul sabiqin nan luwih mulya-mulyane pira-pira wong kang padha dhisik pira-pira wong kang dhisik dahulu, walaqidin lan pira-pira wong kang kari. Jadi enggak ada yang terakhir, yang awal, yang pertama dan yang terakhir, tidak ada semua. Itu hanya kembali kuncinya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utamane makhluk mulia-mulyane wong-wong dhisik, enggak ada sebelum yang mulia sebelum Nabi, dan enggak ada orang wong sing kari yang mulia setelah Nabi. Salawatullah salamu alaihi ta'ala salawati Allah wa salamu rahmat ta'zimi Allah. Salawatullah ta'ala tambahan rahmat lan ta'zimi Allah. Wa salamu lan selamatane Allah alaikum kamu tetep kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sayyidina nabi nang askarine para nabi wa ali kullin lan keluargane saben-saben suci. Wasairi sholihin sekarine biro kang soleh. Amma ba'du, ana pendem sawise kang tinutur. Waqad qala Allah, mangka teman-teman sedawuh sapa Allah al-azim.
Dat kang maha agung, Al-Aziz dat kang mulia, Maha menang, Al-Hakim dat kang bijaksana. Dawi Allah, fadhkuruni adkurkum. Fadhkuruni mongko elinga sapa sira kabeh, nyebuta mangati, itu kunci, itu inti. Sementara nutur-nutur liwat lisan itu adalah alat, sarana, prasarana, alat bantu. Sebenarnya zikir itu adalah di hati. Nah, tujuan orang zikir itu hati. Cuma karena kita susah untuk belajar, untuk memposisikan dalam hati, dengan begitu saja harus kita pelan-pelan melatih menggunakan lisan layaknya anak kecil. Kita pelajari naik sepeda ontel, ketika dia sudah mulai tegen, dia sudah bisa kita lepas. Kalau mau jatuh lagi kita pegang lagi. Nanti kalau sudah kita bisa kita lepas biar jalan sendiri. Sudah akhirnya jalan sendiri. Butuhkan pembelajaran terus lewat lisan, tapi yang pokok adalah hati. Dzikir khafi, fadhkuruni mangko dikira sira kabeh ingsun, azkurkum mangko eling, mangko nyebut nutur-nutur sira kabeh. Allah Ta'ala dosa Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa ma khalaqtul lan dadakan sapa ingsun al jinna ing jin wal insa ing menungsa illa liya'budun, angin krana supaya utawa krana arai padha nyembah, ya krana arai padha nyembah. Li aji ayya'budu krana arai arep yen padha nyembah sapa al jin wal ins. Fa'ulima bihada maka den warwi, bisa diketahui bihada klan iki qaulillah al-sabiq dawi Allah kang dhisik mang. Bihada klan iki qaulihi subhanahu wa ta'ala, rupane fadhkuruni adhkurkum, lan ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bisa diketahui dengan dasar dua ayat yang dicantumkan oleh si pengarang di atas tadi. Apa sing bisa denuri anna min afdhali, apa setuhune sak temene iku sing asange oleh utama-utamane halil abdi tingkai kawula. Di sini ada afdhala riwayat. Jadi di sini itu dikasih dua anna min afdhali, ada satu riwayat anna afdhala. Maka bisa denuri kepada Allah, ingat terus. Karena dia diingat dan timbal baliknya pasti dia akan diingat terus oleh Allah, disebut-sebut Allah, dibicarakan oleh Allah, terus diperhitungkan oleh Allah, terus perhatikan oleh Allah. Loh ini wastighalul abdi halu dzikri Halu dzikri Rabbal Alamin, ikut tingkah dzikire al-abad, dzikir Rabbal Alamin, eling ing pangeran alam kabeh. Wastighali lan tingkah ketunggule atape nang dzikri ai halu, dadi anna afdhala halil abdiku halu dzikriku, tingkah keadaan dzikire ilinge al-abad Rabbal Alamin ing pangerane wong alam kabeh. Wastighali lan tingkah ketunggule al-abad bil azkari kan pira-pira zikir al-waridat kang kuwarit kang wis tumeka an Rasulillah sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidil mursalin, mulya-mulyane para utusan. Waqasanna balan teman-teman nganggit sebab ulama-ulama sallallahu ulama radhiyallahu anhum, nganggit para wong alim fi amal yaumi ing dalem pekerjaan, ing penggawean mangsa sedina, penggawean ing dalem bangsa sedina, yang nyandang penggawean mangsa sedina, walailati lan penggawean mangsa wengi, mangsa sedina, wa da'awati menganggit para ulama mau ing dalem pira-pira wa fi da'awati lan ing dalem pira-pira donga, wal adhkar lan pira-pira zikir
kutuban nganggit ing pira-pira kitab kathiratan kang akeh maklumatan kang wis kinawruan indal arifina mungguhe wong-wong kang padha ahli makrifat marang Allah. Lakinnaha mutawwalatun, tetapi ne kutuban kathirah mutawwalatun iku den dawa-dawaaken bilasanidi, terlalu dipanjang lebarkan, terlalu panjang lebar. Mengapa? Karena dicantumkan di situ sanad-sanadnya mulai dari fulan sampai habis. Karena di situ sanad seperti layaknya kitab hadis-hadis, matan hadis di dalam hadis kutubul hadis. Karena panjangnya sanad sehingga menjadi menjadi mungkin sementara untuk kalangan-kalangan orang-orang yang tujuannya untuk zikir dan berdoa dan untuk wirid, tentunya tujuan yang dicari tidak lain hanya inti tujuan pokoknya adalah yaitu yang dimaksud bukan kok sanadnya. Sehingga Imam Nawawi disinilah kemudian membuat satu kitab namanya Adhkar ini tanpa disertai sanad-sanad yang panjang lebar, tanpa diulang-ulang. Umumnya kita zikir-zikir kita dikarang oleh ulama-ulama terdahulu itu dengan karena mereka yang menyusun kebanyakan orang-orang ahli hadis yang memang dia sangat memperhatikan dengan ilmu sanad, sehingga dalam walaupun itu kitab berbentuk da'awat atau adhkar tentunya dia melibatkan sanadnya, tapi akhirnya menjadi panjang, membosankan. Kadang-kadang malah orang-orang itu jadi agak males untuk mengkaji baca, sehingga cari yang simpel, cari yang poin-poinnya, itu yang penting. Tetapi ne kutuban kathirah mutawalatun niku den dawa-dawaaken bilasani diklan berula sanate. Sanat itu rawi-rawine. Kalau dakwah, doa-doa atau zikir yang disebut al-waridah itu pasti wajib, harus ada sanadnya. Harus, kalau nggak ada sanadnya nggak boleh. Cuma dalam kitab-kitab seperti Adhkar ini dibutuhkan untuk mereka-mereka yang tidak ingin dia menjelimet mencari tentang sanadnya ini gimana, ini hasan, ini hadisnya gimana, sanadnya ini orangnya bagaimana, yang menceritakan nggak perlu mencari ke sana, yang penting simpulannya. Apalagi kalau Imam Nawawi dalam kitabnya ini dikemas dengan sedemikian rupa tanpa mencantumkan sanad, tapi di beliau kebanyakan yang menyertakan tentang hadis tersebut, itu hadis sahih atau hadis hasan atau hadis dhaif. Imam Nawawi selalu mengikut sertakan dalam kitabnya ini. Jadi karena mutawwalah bil asanid wa takriri bil asanid mutawwakin naik mutawwalatun dan dawa-dawakan bil asanid kan berul sanad wa takriran bulan baleni. Fadawat anha mangko dadi lemah anha sanggeng adawat wal adhkar utawa sing kutuban saged. Anda sing kutuban kathiratan kita banyak terdahulu, zaman ulama-ulama dahulu banyak. Tapi yang banyak disertai sana seperti tafsir contoh. Kita yang kita butuh seperti tafsir Jalalain, simple poinnya. Tapi sebenarnya kitab tafsir Jalalain itu tidak lepas dari sanad. Kalau ingin cari sanadnya ya cari di kitab yang tinggi-tinggi yang dikarang oleh ulama-ulama terdahulu yang mensertakan tentang sanadnya. Kenapa? Karena tafsir itu tidak mungkin. Al-Quran ditulis oleh seorang ulama tanpa dasar hadis, nggak boleh. Nggak boleh ditafsiri dengan menggunakan selain hadis Rasulullah.
apalagi menggunakan akwalnya ulama-ulama yang jenius, cendekiawan, menggunakan pikiran rasional, pakai rasionya, otaknya, pendapatnya, nggak boleh, haram. Al-Quran itu harus ditafsiri dengan al-ma'thur, hadis-hadis yang warid yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena tafsir Al-Quran itu adalah nafsiri ayat-ayat Allah, kalamullah, dan tafsiran-tafsiran kalamnya Allah itu tentunya harus sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Dan manusia tidak tahu, kadang-kadang artinya, kadang kelihatannya A tapi ternyata B. Itu ya perlu penjelasan. Bahasa kadang-kadang A, kadang-kadang merah, jadi itu hijau. Itu kalau tanpa dijelaskan oleh Allah tidak akan tahu sesuai yang dikehendaki oleh Allah. Siapapun gak akan tahu. Nah itu yaitu harus melewati, karena Allah mengajarkan semua itu kepada Nabi lewat Jibril. Nabi diwariskan pada ulama-ulamanya pada zaman tabaqat-tabaqat pendahulu, dikarang sesuai dengan sanadnya. Makanya ada kitab tafsir-tafsir yang sampai 20 jilid, 30 jilid. Kenapa? Karena di situ hadisnya, matannya, sanadnya itu yang panjang lebar, yang tele-tele itu sanadnya. Itulah sanadnya. Jadi sanadnya mulai rawi, mulai pertama rawibul hadis sampai harus nyambung sampai Rasulullah. Sementara seperti Imam Jalaluddin Asyuti, Jalaluddin Al-Mahalli, alhamdulillah membuat satu tafsir dengan dikemas yang memang dibutuhkan oleh umumnya orang Islam, nggak perlu repot-repot. Jadi itu. Wiritan juga seperti itu. Di dalile iki ana wong wiritan niku kalau ana dalile iku mosok iku wiritane kangane iku wiritane iku sunah kanjeng Nabi. Kok takok dalil piring lapone wis diwaca ulama sing gawe sono dalile. Iku lak wong bodho gak tau gelem aku, ala wong gak gelem wiritan niku. Wong wiritan kok bid'ah. Pada buat mangko apes anha saking kutuban kasiratan apa himamu talibin apa pira-pira sejogatine. Jogatine ku cita-cita luhure. Pira-pira kepada nyupre. Maka satu mangko nejo sapa ingsun tasila dalika ing kabangaken mengkono-mengkono kang tinutur. Maka satu mangko nejo sapa ingsun tasila dalika ing gampangaken mengkono-mengkono amal yaum teng tasila dalika niku rujuke dalik niku nenggone gampangaken nenggone napa rujuke nenggone kutuban dalik madkur minal kutub al-katsirah sing al-ma'lumah indal arifin sing bentuke mutawalah iku mau. Maka satu makan aja supaya cinta jilat dalika inggamkan mengkono kutuban mutawalah kathirah mutawalah bila sanid ala raghibin tak gampangno kabeh kitab-kitab mazkur minal kutub al kathirah niku wau sing mutawalah bila sanid ala raghibin ngasih pira-pira kang padha demen wiritan, demen donga, demen dikit. Wasyaratu mangko tumandang sapa ingsun jami hatul kitab intam ngumpulaken iki kitab. Tingkah ingsun nulis tumandang muhtasiran hale wong kang ringkes. Tingkah ingsun oleh tumandang ngumpulno iki kitab dengan kitab yang amal yaum wal lailah iki mau isine donga lan zikir mau muhtasiran tingkah ingsun hale wong kang ringkes. Maqasidama ing pira-pira sejane barang dakartu kawis nutur sapa ingsun ing ma. Tak ringkes pira-pira sejane barang sing tak tutur mamau takriban krana gampangaken
Hanya saya batasi, tak ringkes apa yang dicari, apa yang dituju, poine, intine, ngono maksudnya. Mutasunare wong kang ringkes mangkosi temak ing perlu sejane barang sing tak cantumno sing dadi tujuan sing pokoke wae. Wong iku donga iku diwaca wiritane piye carane ngene gak perlu diterangno iki. Hadis ngene derajate ngene kira wine ngene disebut siji-siji ya gak. Maka sida madakar temro sejane barang dakar nutur semasun ing matakriban ngono mau krana gampangaken ilmu atani namari perwong kang padha nemen-nemeni wong kang padha merhatekno nek ngene dengan amal yaum wal lailah wa da'wat azkar untuk memudahkan orang-orang yang punya itina perhatian tinggi tentang zikir, donga, amalan-amalan seharian semalaman wa ahdibul asani dalan buang sapa ingsun alasani taimbrul sanad fi mudhamihi indam agung-agunge akeh-akeh hadal kitab tak gua sanate gak tak cantumno kenapa lima dakartu krono arai barang krono barang dakartu asnutul sama ingsun ing ma dakartu mau min isar iktisar bayane akan ngeringkes mendahulukan untuk membuat secara sesimpel mungkin seringkas-ringkasnya. Wali kauni maudhu'an mu'tabidin bukan untuk diperuntukkan oleh muhaddisin ini makanya enggak perlu sana. Wali kauni lan krana anane hadal kitab maudhu'an niku den sajeaken den deleh disuguhno dideleh lil mutabidin maring pira-pira kang padha agawe ibadah marang Allah ngumawula marang Allah ngeparek marang Allah walaisu lan ora ono walaisu lan ora walaisu ila ma'rifatil asanidi wa mutabidin ila ma'rifatil isnadi maring ngawuri isnati hadis mutataliina iku padha neliti padha ningali bal yakrahunahu balik sengit sapa al mutabidin ing isnad wa ing kasura lan senajan ta cendhek apa isnad ilal aqallina angin pira-pira wong kang kidik hanya sebagian kecil walianal maksud bilan krana sak temene kang den sejo walianal maksud krana sak temene lianal krana sak temene kang den sejo bi kelawan hadal kitab ma'rifatul azkari ngawuri pira-pira zikir wal amali biha lan ngawruhi wal amalu ataupun yang ma'rifat wal amalu lan kang terjemahane di samping mengetahui tentang zikir-zikir yang dibaca oleh Nabi waktu ini saat ini dan bagaimana saya tahu wal amalu biar ngelakoni biar kan azkar itu tujuan wa idahu madani alil maidah madani al mustarsyidin lan jelasaken pira-pira nggon penyonone jelasno tapi nang niku wali al masudabi mal azkar wa idahu wal amlu biha wa idahu madaniha lan yang terjemahnya di samping mengetahui azkar dan melakukannya sekaligus juga menjelaskan memperjelas madaniha bila perenggon penyonone al-adhkar madhan itu lafal jamak
lil mustarsyidina maring pira kang padha amrih pituduh lil mustarsyidina maring pira-pira wong kang padha golek utawa ngalap pituduh jelasno ida supaya gamblang jana Madinah nggon penyono jamak madhonun jamak Madinatun. Jadi yang dinyono-nyono maksudnya di situ tentang yang ditutur dengan dijelaskan oleh Imam Nawawi di bab-bab tertentu nanti yang patut sekiranya itu zikir dibaca yang ada apa ya peluang atau ada di situ mungkin kecocokan dan gemadon madin penyono yang disangka dinyono perlukan dibutuhkan yang ada kaitannya ada hubungannya lah itu kemudian dijelas oleh Imam Nawawi dalam kitab Adhkar ini. Bagi orang yang ingin sementara ingin cari tahu. Wa al-Qur'an nutur sapa ingsun insyaallah lamun ngesaken sapa Allah Gusti Allah taala ingsun nutur badalan min asanidi hale dadi genten. Min asanidi bisa tinggal ingsun badalan hal tapi yang ngira-ngirakno isim sifat. Wali masdar nakirah. Nasani disaing pira-pira sanad aku nutur dadi gentine sanad-sanad sing mestine dicantumno secara panjang lebar dalam kitab hadis saya buang tidak saya cantumkan saya ganti dan saya cantumkan di situ nutur sapa ingsun maing barang wa kang utaima ahammu iku luwih gati luwih penting min tinimbang asanid lebih penting daripada sanadnya. Apa sesuatu yang lebih penting daripada sanad tadi? Mimma ya yukhillu bi ghalibat wa bayanu sahih hadis itu nanti. Jadi gimana kalau tadi di depan beliau mengomentari sanad-sanad yang dibutuhkan saya buangi semua, enggak saya cantum dalam kitabku ini. Tapi justru saya sebutkan sebagai gantinya sesuatu yang lebih penting daripada menyantumkan sanad. Karena ini tujuannya bukan belajar tentang sanad tentang hadis kita, itu tujuannya untuk cari poin dalam bacaan wiridan sing cocok diwaca kanggo keadaan ngene iki butuh ngene iki duwe problem ngene iki sebab ngene apa dilakoni kanjeng Nabi biar bisa ittiba. Poinnya bahwa mimma bayane mawahamu minna mamma bene barang yukhillu kang nyacataken apa hadis galiban endam lumrahe justru kadang-kadang jadi cacatnya hadis. Apa itu yang lebih penting tanpa niatkan sanad, enggak perlu sanad bulan itu kan bagi orang yang punya kebanggaan muhaddisin bahkan bangga dia apal sanad ini. Tapi kalau mereka yang kan habis untuk dia menghafalkan tentang sanad-sanad saja, kecuali kalau memang spesialis itu memang enggak masalah. Apalagi bagi mutabid. Makanya Imam Nawawi digenti. Dan yang lebih penting yang kadang-kala menjadi cacatnya hadis apa itu? Kadang ulama tidak mencantumkan hadisnya ini bagaimana? Sahih apa dhaif? Jangan maudhu lah, itu yang lebih penting. Yang penting kan kesimpulannya, natijahnya ini. Wa huwa utaimma wa ahamu minha yang dicantumkan ditutur kali Imam Nawawi baik gantinya sanad biar enggak panjang. Wa huwa utaimma wa ahamu minha iku bayanu sahih hadis nerangaken sahih pira-pira hadis wa sanialan hasani ahadits wa dhaif lan dhaif hadis wa munkari lan munkari hadis. Wa innahu mimma yaqtaqil ila ma'rifatihi jami'un nasi fa innahu maghasune
Fa inna mawazuni bayanu sahil ahadisi mertelakna sahih bil hadis wa hasani wa dhaifiyakum mimma sing barang yaftakiru kang butuh ila ma'rifatihi maring ngawurima sapa sing yaftakiru jami'un nas kabeh menungsa illan nadir angin kang langka minal muhaddisin ulama ahli hadis. Wa hadha ma yajib litina wa hadha utawi iki madhkur wa hadha utawi iki madhkur rupane pundi bayan sahih hadis wa huwa asaniya wa dhaifiyah ahamu maikul penting-pentingi barang yajib kang wajib apa litina apa merhatiaken bi kelan ma wa malan barang yuhaqiquhu kang mbuktekno nyatakaken Huweng mah sapa talibu sapa wong kang padha nyuprih golek min jatil khufati sing arai para ulama kang apal hadis al mutqinina kang padha ngukuhaken kabeh ilmune wal aimatil hudagi lan pira-pira imam kang limpat-limpat al huda kang padha limpat kabeh atau jamak iku pira-pira limpat atau kang limpat-limpat kabeh al mu'ta madin kang den gawe gegeongan kabeh digawe gandolan wa'dumu ilahi insyaallah al karim wa'dumulan ngumpulaken sapa ingsun gabungaken sapa ingsun wa'dumulan ngumpulaken sapa ingsun ilahi maring insyaallah karim wa'dumulan ngumpulaken sapa ingsun ing ilahi maring hadal kitab wa antum-lan ngumpulaken sapa ingsun ilahi maring hadal kitab insyaallah lan ngersakaken sapa Allah Al-Karim jumalan ing berapa jumlah minan nafais ing pira-pira perkara kang edi saking perkara kang edi kang indah kang bagus min ilmil hadisi saking ilmu hadis wa daqaiqil fiqhi lan ilmu fikih kang lembut-lembut lan lembut-lembute ilmu fikih wa daqaiqil fiqhi lan pira-pira lembut-lembute fikih ilmu fikih wa muhimmati jumalan mau di samping nafais sing edi-edi sing bagus-bagus sangka ilmu hadis dan tentang saya cantumkan pula saya gabungkan tak kumpulno nang kitabku iki tentang fikihnya yang jelimet-jelimet hukum-hukum iki gimana di kalangan para ulama. Loh ini kelebihannya. Ada masalah ibadah, urusan karo salat, urusan karo apa di hukum fikihnya dilibatkan sing lembut-lembut. Pada qail fikiran pira-pira lembut-lembut ilmu fikih wa muhimmati al-qawaid lan pira-pira gatine lan gatine pira-pira kaidah pira-pira gatine pira-pira kaidah fikih wa riyadatin nufus lan riyadai pira-pira awak riyadatin nufus itu riyadai awak iku latihane pira-pira awak. Jadi diwacane tentang riadah dari kaifiah cara-carane cara ngelakonine itu sebagai peragaan riadah olahraga latihan kerja peraga saka awak dadi nglakoni riadah itu dilatih ngelatih pira-pira awak iku maksudnya ati Riyadatin nusilan ngatan berapa riyadatin nufus berapa awak wal adab bilan bilu tata krama allati adab tata akadu kang dadi kukuh pemarifatu ngawruhi allati ala salikin berapa kang padha ngambah dalan amalul lailah wa amalul yaum wal lailah wa ta'awat iki dalan wa azkuru lan nutur sapa ingsun jami'a ma'is kabeh barang azkuru kang nutur sapa ingsun ing mata tutur semuanya apa saya cantumkan di depan tadi muaddihan tingkah ingsun oleh nutur muaddihan hale wong kang jelasaken nyethakaken gawe cetha gawe jelas bihaitu yasulu fahmu kan sekirane gampang apa fahmuhu maham ing ma'adzkuruhu alal awam nasi wong umum wong biasa bukan kalangan
para pelajar ilmu, santri-santri, kalau ngasih kalane wong umum wal mutafaqina boro-boro santri kang memahami ilmu fikih, wal mutafahim nan boro santri kang memahami ilmu fikih. Wa rawaina lan teman-teman riwayatake sapa ingsun fi sahih Muslimin ing dalam kitab sahih Muslim an Abi Hurairah saing sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah saing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man da'a ila hudan ta sabane wa iku aja-aja sapa man la hudan maring pitutuh kana lahu maka ana iku laku manda minal ajri bayane ganjaran misluma apa mislu ujuriman apa umpamane terus padane pira-pira ganjarane wong tabiau kang anut sapa man hu ing mandaa tabiau kang anut sapa man tabiai hu ing mandaa. Jadi wong sing aja-aja iku nek kapan digugu dilakoni karo sing dijak. Wong sing dijak kelakoni sebab kandhani oleh ganjaran kuwe. Wong sing ngajak nglakoni ya oleh bagian ganjaran padha. La yang kusu dalika min ujrim syai'a la yang kusu ale orang la yang kusu dalika orang ngurangi apa layak kusu ora kurang layak kusu hale ora kurang dalika apa mengkono ajar apa dalika ganjaran ajar minal ajri ganjaran min ujurihim tadi saking pira-pira ganjaran nih min ujurihim saking pira-pira ganjarane man tabi'ah syai'an dan ono dikai mutaati kila yang kusalah orang ngurangi orang nyudak orang kurang orang ngurangi lah yang kusalah orang ngurangi apa dalika mengkono ajar karena lahu minal ajri min ujurin sing ganjaran man tabi'ahu orang ngurangi syai'an ing siji jika kurang ganjarane wong sing nglakoni kowe sing nglakoni sebab aku sing ngejak ngedono kowe ya oleh ganjaran aku oleh ganjaran padha karo kowe lakoni tanpa kowe ku mau kurang ganjaranmu ora kok tambah entek kurang sebab bagiane mas bagian apa dikene aku sebab itu semua fadli Allah kanugerahane Allah kalamane Allah urusan pahala itu adalah urusan akhirat barang akhirat sama dengan barang dunia barang akhirat itu kekal semua utuh dipangan bendina ya gak kurang gak ono habisnya tetep kabeh apa-apa gak ono entek. Ini kapan niku ganjaran niku 10 iku kowe tetep oleh 10 aku oleh ganjaran padha karo mbok lakoni 10 ya padha 10 ya ora atik terus kowe iku entek berarti capek aku tetep oleh 10 nah ganjaran donya lah kurang 10 kowe duwe 10 tak buk terus dikene aku entek duitmu 10 utawa kowe duwe 10 terus ketika aku 5 kok bukan 5 karek 5 bakmu siji kanggo wong loro tak ada separuh gawe wong papat seprapat iku dunya itulah dunia seperti bola lampu iki lampu iki nek tak gawe maca dhewean ya wate iki selawe mbok gawe maca wong 100 ya wate tetep selawe padang. Ono wong maca lampu berarti 100 padange aku oleh bagian 100 watt aku dhewean sing maca nang ngisore sing gunane wong 100 bukan wong 100 iku dibagi 100 bagi wong 100 karek sak watt mendrip gak ora mendrip kabeh wong siji oleh bagian 100 kabeh padange bukan kok yang satu hanya kamu kebagian sak watt tok ya gak. Nah, itu ganjaran akhirat sama ganjaran dunia.
seperti batu, apa lampu lamba, seperti lampu-lampu. Faradu mongko ngarepaken sapa ingsun musa'adat ahli nulungi bantu ahli agai kebagusan kita siri tariki lan gampangaken dalane khair wal isyarah ilaihi dari dalane dadi maring dalane ahlul khair dadi khaire dalane ahli khair jalan yang diliwati ahlul khair wal isyarah ilaihi lan wa isyarah ilaihi faratu mengarep sapa ingsun musa'adata ing bantu ing nulung ahli khairi ahli akeh kebagusan oleh menulung bantu ahli wong kang ahli kebagusan mau bitasi ditariklan gampangken dalane ahli khair dalane tumuju sing diliwati wong-wong sing padha kepen nglakoni kebagusan mau wal isyarat ngarepno ingsun maneh awe isyarah ya tabenang di wal isyarah ilaihim Faratu musa'adat ahli khairi bitazid tarikihi wa isyarat ilahi atabe ing tasiri lan awe isyarah ilahi maring tarikihi wa idai sulukihi jadi ahli khairi ilahi si awe isyarah betul mun tarikihi betul wal isyarati atabe tengane tasili wal isyaratin awe isyarah ilahi maring ahli khair kan mawon wa idakhisuluhi lan jelasaken mertelaken ngambae liwate ahlul khair carane liwat ngambae piye nglakonane carane piye terus dalane iki ngene dalan dijelasno kabeh kali wiritan niku ora ngerwirit diwaca yahmene iki gone waktu mustajab waktune supaya seteka nggon ora ditutup lawange ngene jelasno carane mlakune dadi mulai nglakoni niku ngambahi iku ya mlakune tandange ora gawe nglakoni cara-carane ta iki dikambangno carane ndongane ngene adab-adabe lan isyarah ilayya wa isyarah ilahi mari ahli khair tentang apa cara-cara apa hitungane macam-macam donga iku donga para wali-waline Allah Ibnu Arabi iku Ibnu Arabi ngliwat-liwatno sampai ana hadise sampai teko Kanjeng Nabi sampai langsung teko Allah Jibril mendang Fatihah niku dawe Imam Muhyiddin Ibnu Arabi sing hizib wiqayah hizib tira hizbul wiqayah liman aradal wilayah hizib tauril a'la itu masuk ulama wali sing Masya Allah luar biasa Muhyiddin Ibnu Arabi itu dunia kapan maca Fatihah itu usahana mulai bismillah ausil idza qara'tal Fatihah fa ausil bi basmalati binafasin wahidah maca Fatihah itu sambungan mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin amin sak ambekan usahana saben maca Fatihah iku ngono. Wa idhahi sulukilan matelaken ngambai ahli khair wa tilah. Lati iki rupa musa'adah tak perbantukan kelawan cara gampangno cara kan gampangno carane apa isyarah jelasno wadilalah lan nuduhaken wadilatin nuduhaken ahli khair wa azkur maka nuduh sapa ingsun di awal kitab tentang kaitan kitab usulan berapa pasal muhimatan kang gati ya tajile kang buta ilaiha maring usulan berapa pasal sahibu ada kitab bisa wong kang duweni kitab wirulan liyane
kang butuh ilaiha maring fusulan muhimmah sapa sahibul kitab sapa kang duweni iki kitab ya Imam Nawawi dhewe cek butuhno nang fasal sing tak tutur iki engko kawitan wa ruhulan liyane sahibu hadal kitab minal mu'tanin bayane berwong kang padha nemen-nemeni wong kang padha merhatekno wa idza kana bi sahabati lan dalikane ono wa idza kana dalikane ono iku bi sahabati ing dalem asmane sahabat dalam jenenge sahabat man sapa wong laisa kang ora ono sapa man iku masyhuron niku kuncara terkenal indaman layak tani ora terkenal indaman mung wong layak tani kang ora merhatekaken ora nemen-nemeni sapa man bil ilmi kan ilmu nabahtu mongko ngelingaken sapa ingsun nabahtu mongko ngelingaken sapa ingsun alaihi ing atase man lais nabahtu alaihi ing atase man laisa masyhuran Pakul tu mongko ngendika sapa ingsun tak ucapno tak komentari pakul mongko ngomentari sapa ingsun ngucapaken sapa ingsun rawaina an fulanin as-sahabi dengan sehingga jelas walaupun enggak dicantumkan namanya kalau sudah disebut sahabi jangan-jangan fulan itu yang enggak disebut namanya itu bukan sahabat. Tapi kalau sahabat walaupun kita mubham kita enggak tahu namanya siapa itu pasti benernya, pasti adilnya begitu. Rawainan bulan ashabi li Allah yusyakka atau yasuka li Allah yasuka supaya orang mamang sapa man layatani bil ilmi fi suhbati ing dalem uli dadi sahabat man laisa masyhuran fi subati indam uliye kalbu dadi sahabat man laisa masyhuran waktu asirulan nyendek sapa ingsun biasa kitab indam kitab al hadis yang beberapa hadis alati beberapa hadis bil kutubil masyhurat yang dalam kitab kang kuncara alati beberapa kitab kutub ya kang uti alati usul Islam iku pira-pira pokoke Islam wa ya usul Islam khamsatun niku 5 tak cendek nek ngene jero kitab iki sing tak cantumno tentang donga-donga lan zikir wiridan ini hanya sebatas saya batasi mengambil dari hadis-hadis yang dicantumkan dalam kitab-kitab yang terkenal saja yaitu kitab-kitab yang menjadi pokoknya Islam wahya yang ada 5 semuanya wahya Islam khamsatun sahih Bukhari yaitu rupane kitab sahih Bukhari wa sahih Muslim kitab sahih Muslim wa sunan Abi Dawud dan kitab Sunan Abi Dawud wa Tirmidzi lan kitab Sunan Tirmidzi wa Tirmidzi Sunan Tirmidzi wa Nasai Sunan Tirnasai. Di samping itu selain itu bahwa tarwi lan terkadang riwayatake sapa ingsun yasiran ing hadis kang sithik yasiran ing saithik minal kutubil masyhur sing bila-bila kitab kang kuncara wa ghairiha lan liyane kutubil masyhur kadang ya saya selingi yang di luar kutubul khamsah itu tadi. Wa amalajana beberapa juz wa amalajana beberapa bagian juz bagian wal admasan dalam beberapa musnad kitab yang disebut ajza kitab yang pengambilan mutatafat jadi ada yang kumpulan-kumpulan dari juz-juz gitu bagian-bagian dari pengambilan dari kitab-kitab umdah kitab pokok wal masan ini beberapa musnad kitab musnad yang disebut banyak dan musnad itu banyak musnad yang besar-besar dan musnad Imam Hambal falastu angkulu mongko iku ora ana malaza wa masan falastu mongko iku ora ana sapa ingsun iku angkulu nukil ngambil memindah iku ngeleh sapa ingsun mindah saking azza wal masanid syai'an ing sisi la binatirin angin ing dalem kang langka ing dalem panggonan kang langka minal muati sing pira-pira panggonan wala kuruna nutur seorang nutur sapa ingsun usulil masyhurah sing pira-pira pokok al masyhurati kang kuncara aiton halimale minad dhaif sing kitab kang minad dhaif sing hadis dhaif kata santumno sing dhaif mau ilan nadirung angin kang kidik dan ada sebagian memang hadis dhaif langka yang dicantum Syaitih jadi Imam Nawawi
Maaf walaupun itu ada di situ dimasuk, lalu saya masukkan kitab al-Qari hadis-hadis yang sebenarnya dhaif, hanya sebagian sedikit yang langka. Maaf bayani itu pun tak jelas no dhaife. Maaf bayani dhufi serta ne mertelaken dhaife ad-dhaif. Itu pun walaupun itu dhaif, hadis dhaif itu menurut kaidah, karena ini dalam urusan zikir, urusan fadail amal, keutamaan tentang amal, maka walaupun dhaif, kalau dhaifnya itu bukan kategori syadidud dhafi, itu masih boleh kita gunakan dengan dasar hadis dhaif. Cuma dalam memposisikan kita memposisikan tentang amal-amalan, tidak boleh kita meyakini mesti gini iki dawe atau wiridan itu ngani Kanjeng Nabi, enggak boleh. Kalau itu selama hadisnya itu masih dhaif, mungkin benar mungkin tidak benar. Yang boleh hanya hadis sahih, khususnya yang wajib kita yakini dan kita percaya, yang jelas sahihnya, yang di sini termasuk hadis yang sudah jelas sahihnya dikemas dalam kitab Sahihain Bukhari dan Muslim sebut muttafaq alaih, itu termasuk yang wajib kita yakini, itu semua benar adanya. Kalau wacanan ya wacanan Kanjeng Nabi, nek tindak lambah ya mesti tindak lambahi Kanjeng Nabi atau sahabat. Maqtu' alaih bimanzilatil qat'i. Kalau orang ingkar dengan hadis-hadis sahih, yang ingkar dengan hadis Bukhari dan Muslim, maka orang itu sama halnya dengan ingkar terhadap Al-Quran. Kalau orang sudah ingkar, gak percaya dengan Al-Quran, berarti orang itu kufur, wal iyadu billah. Wa inna ma'adhkuru lang betine nutur sapa ingsun fi indal hadal kitab. Fi indam hadal kitab, dalam kitab adhkar nutur sahihah, hadis kang sahih ghaliban dalam lumrahe yang banyak saya cantumkan itu hadis yang sahih. Faliyada makrono, faliyada makrono arai iki adhkuru fi as-sahih ghaliban, arju ngarep-ngarep supaya ingsun ayakuna atau kita ma lahiratan iku gamblang iku pertelo fil masalah tindak masalah. Wallahu al-karim lan ing Allah al-karim zat kang mulya utawa kang luman. Wallahu lan ing Allah al-karim sifat Allah zat kang luman as'alu nyuwun ingsun at-taufiqa bitulung. Allah kenal kalimah saya ilmu karamati ing atase pira-pira wernane wadawam ala anwa'i. Jadi sing bener iku jamae makrumah niki dadi lafal mak, dadi niki ala anwa jam mak rumatun makrumati, bukan mukarramat. Wa dawama tatabatai sirama aksidun khairat wa dawama lan ing langgengaken to ngajekan halan wa il makrumati jamae makrumah niku maknane kebagusan, kemuliaan. Ngasih macam-macam berapa kemuliaan. Wal jamaah atamane nengone at-taufiqa. Lan nyuwun sapa ingsun ning Allah
sapa nyuwun atas nyuwun sapa ingsun wallahu ta'ala kalim kuasal wa taufiqa terus watuna batata kabeh wal jamaah wa baini wa bainan nyuwun ingsun maneh al jamaah ing den kumpulaken ing kumpul dan kumpulaken baini dalem antara ingsun bain ahbabi lan antarane kekasih lokasi ingsun widari karomati endem desa kamulyanane Allah wasairi wujuhil masarrati lan ing dalam sekarine pira-pira dalane masarrat dalane pira-pira kebagusan dan sekarine pira-pira dalane kebagusan. Jadi kebagusan perkara sing bagus sing dadekno apik kang bungahaken niku termasuk masarrat sama kata-kata sarra. Wa hasbi Allah lan niku kang nyukupi ingsun Allah wa hasbi Allah ta Gusti Allah wa hasbi lan niku kang nyukupi ingsun Allah ta sawa nikmalan niku sabagus-baguse sapa al wakilu wong kang den pasrahi utawi Allah aywa wani malan niku sabagus-bagus al wakilu sapa kang den pesrai dipasrahi utawi Allah wala haula narana daya semingkir saking maksiat iku mujud wala kuwata lan ora ana mampu kekuatan nglakoni taat iku mujud illa billah kelan pitulunge Allah al aziz kang mulal aziz kang mulya al hakimi terdat kang wicaksana masya Allah tai barang sak ngersakaken ing apa ae Allah subhanahu Allah ai kana iku mesti ana masya Allah ai kana utai barang sak ngersakaken ing Allah subhanahu iku ai kana tegese ana apa nek dikersana ana mabhume nek dikersana ya gak ana la quwata illa billah ora ana kuwat iku maujud nglakoni ibadah iku maujud illa billah kuwat nglakoni ibadah nglakoni taat nglakoni kebagusan apa wae illa billah kejaba kelawan pitulunge Allah tawakkaltu basa sapa ingsun Allah itasamtu billahi kandolan sapa ingsun lan Allah cekelan lan Allah kandolan lan Allah wis antuyen pitulung sapa ingsun billahi kan Allah fawatu amri nyerahaken sapa ingsun fawatu nyerahaken sapa ingsun amri perkara ingsun ilallah maring Gusti Allah wastaudatuhu dini lan amrih nitipaken sapa ingsun ing Allah tak titipno wastaudatu lan amrih nitipaken sapa ingsun ing Allah dini nitipno ing agama ingsun wa nasiha ingsun aku nitipno awakku agamaku marang Allah wa wali jayalan wong tuwa loro ingsun wa ikhwani lan boro kanca ingsun wa babi lan biro-biro kasih ingsun wa sairi man askarine wong asana kang gawe bagus apa man ilaya mari ingsun wa jamil muslimin kabehane biro-biro wong Islam wa jamil muslimin kabehane biro-biro wong Islam wa jamil malan kabeh barang anama kang wis bareng kenikmatan kabeh iki tak titipno nang Allah kabeh disambeng kabeh kanca-kanca kenalan kok kabeh dulur wong Islam jami amalan kabeh barang nitipno ing Allah kabeh barang nama kas bareng kenikmatan sapa Allah iklan ma alaiya ing atase ingsun alaina alaiya ingsun alaihi la ing atase kabeh iku walidaya ikhwani ahbabi sairi man ahsana ila jal muslimin menumuri akhirati bayani kenikmatan rupane atau bayani berapa perkara akhirat dunia lan dunia fa innahu subhanahu maka sunna Allah subhanahu lan maksudnya Allah idastu di asyai'an iku den titipi sapa Allah syai'an ing siji-siji Allah iku dititipi sapa gelem titip nang Allah apa nitip nang awake nitipno bondo nitipno slametane apa ae hafizau mesti Allah iku tanggung jawab gak koyo menungso
awita mongko njaga ngreksa sapa Allahu ing apa ing sayan sayan hafidahu mangko jaga sawallahu ing sayan wa ni'mal hafidu lan niku sabagus-baguse sawal hafidu dat kang jaga utawi Allah wa ni'mal sabagus-baguse alhafizu dat kang jaga utawi Allah faslun fil amri bil ikhlas pertama iftitah pembukaan kegenis wallahu a'lam bissawab. Mulai ini ben wis poso ya mulai mari jam 6 pas iritan mungkin wiritan gak sampai jam 6 terus jam 6 siap haji paling sampai jam 8:30 jam 9 pokoke ijatane insyaallah sak ngajian 5 lembar gak nggo sore dalu mari isya yang ana 5 lembar insyaallah 5 lembar iku 2 jam paling gak wis hasil kok cepet-cepet 2 jam setengah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo diwaca dungane ya rabbana atarafna bi annana tarafna wa annana safna ala ladha ashrafna wa tub alaina taubatan لكل حوبا واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي أسماء فضلا وجودا منال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحبيب وآله وصحبه عدد ذاته والحمد لله بالبدء والثناء والحمد لله بالبدء والثناء ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما نرتدي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأغننا أتقياء علماء نعظى بالخير ونخفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واغفر بالرضا منك العيون واغض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب وصحبه الغرر اللهم اهدنا بهداك
واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا نولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. فاتحة.